kasuwun tindak wonten ing sak ngajengipun panggung panti sasana mulya.
mangga. Kopi lendot. Iban Audio. Cerah Foto Production. Kembali. Dia cengemi. Mbak Indri mangga. Thank you.
Baskoro lanjut pepene nggih. Semoga konjo sagunge pepundhen ingkang sampun pikantuk sampun pakurmatan. Kasuwun maju wonten ing sangajengipun panggung panti Sasana Mulya. Sewu kula pinangka pamundhutanipun Bapak Sudibyo Ali Musa Ketua DPW. Semanten matur sembah nuwun. Jauh teman-teman para kata-kata keluarga sampur kadawan sampur kelaturi begitu banget. Tindak wonten ing sangajengipun panggung panti Sasana Mulya. Yeah.
Rino, jadikan
sih jeman mas gih. Yo. Saya marah hati. Aku kuit dan dikerwa berkelet. Aku sesi depan ge. Ah. Ye. Luweh becik paten ono timbang pepisahan. Pendutan dari konco-konco ya yang minta lagu Tayub monggo mas ya. Kembang Rawe Mbak Emi ya. Mbak Indri Mbak Natalia juga boleh monggo. Melati agawe larane ngati
pamintaku nimasi doase atur runtun tansar runtungan ing sarino saungine datan kenggang sarambut lamun ato caketeng ati yen cedak tansah mulat sito asi tuhu pindo mimilan mintuno ayo bareng nimas ana tapi wajib situasi beraya lagi nyuwun tepuk tanganipun ngapunten sederengipun. Aku kang setyo satu with me bangga lo bangku.
Pati tukar
Nuwun dawuh kata-kata pandemen lan kayo.